bentar tim. Ora bentar orang ngeter. Rasa kula salah linurut ning wong tua, bagian kula maksa karena urip sengsara. Kula rela miyang mangkat ning Taiwan ngadepi rintangan sing dadi penghalang. Sun kesiksa, kudu ngomong apa? Nahan ning larani, lan uga pahite. Rasa kula salah, beli nurut ning wong tua. Siksa udan banyu mata garep tulung ning sapa sambat ning sapa kula wis pengen balik tapi ora bisa. Jan kangen ning omah uga keluarga batin sunangis ati ngelangsang tapi kian pula rasane ora betah tetep baik. Sun kesiksa, kudu ngomong apa? Nahan ning larani, lan uga pahite. Rasa kula salah, linurut ning wong tua. Yang punya kemasan Pida Production. Batin kaya kesiksa udan banyu mata garap tulung ning sapa thank you.
sakulah salah lindung.